pimpa alayong, alayong kambeng. Baiklah, kok dadak nganggu baiklah toh, Cok? Berwibawa. Nggih, Mas Wibawa. Yuk, Dan. Perkenalkan, nama saya Raja Guntur Bagus Putra Prahana. Umur saya 7 tahun. Hobi saya makan. Telepon, Cok. Ya Bu, hati-hati. Salam gombae. Ya Mas. Kok nada deringmu rembok ganti toh, Cok? Jenenge sensasine. Dino ora kaya dino biasane. Oh, alah. Gelisah ora wis-wis ngopo no. Eh, Man, eh Nek. Anu, pi. Alah kok sik to aja crigis ae tak omong sik. Ya ndang ngomong. Anu. Oh, anu jenenge omong apa to kuwi? Alah sik to, malah lali to. Entar iki arep omong malah lali mari penasaran. Oh, salah kowe iki crigis wae kok. Tugasmu apa to, Jo? Bahasa Indonesia. Walah, tugasnya apa neh? Tak ewangi. Rumana mah, lah kaya apa renek tugas mah? Ono ijo, lah biar rebuk ewangi toh. Nek pa jomlina leo kena siap membantu no. Tenan pora. Yo tenan mas, nek gonggo kowe apa toh sing rata lakoni. Tugas IPS ijo, ilmu pengetahuan sosial. Alah gampang, tak ewangi mas, tenan mas. Wih, yo coba, so tenan rakwe. Tadi, ayo kenai iso nek guru kaya ngono. Eh. Kowe iki jarkoni kowe. Apa kuwi jarkoni iki? Iso ujar ning ora iso nglakoni. Alah ya ora. Lek perkara move on wis tak niati ya, Lek. Yen ngono ya nyambut gaemu sing tenanan. Alah. Males. Males sing ngopo? Ya lagi males kok. Oh, males ketemu Mindul ta. Rupamu iki ketok no mon. Ya ketok no, ora ketok apa transparan no. Maksude lho, ning ngomong move on iki lho, diantere jamak. Tiwas diguyu cicak-cicak di dinding. Diam-diam merayap. Ndang Jo, jare rep ngewangi. Oke no. Lho. Piye to? Jare rep ngewangi. Sik tau Mas aja nganggu sik, lho tak ewangi lho. Ngewangi apa? Ngewangi ndonga. Sa cemar sa poro. Aku ikhlas yen lahire kutu nampa loro iki. Syukur. Apa to, Bu? Mau lagi nyanyok disukurke. Lah nyanyimu kuwi lho, lak ngomongke isi atimu to. Nggih mboten to, Bu. Wong kula niki seneng lagune kok. Lah iya, seneng mergo kata-katane sesuai karo sing mbok rasake. Mboten, Bu. Lah, iya ya ora apa-apa kok, Dul. Ya Allah. Wong mboten lho, Bu. Judule kuwi apa? Aku ikhlas. Awah, yakin, ikhlas tenan. Ih, ayo putih ki. Lek, tak jaga menaruh Pak Klebon sik, weh disik-sik ya. Lek, weh Pak Dude harap meluapkan isi hatimu mesti. Mesti tak, Nuk. Enggak, Pak Kiwan. Eh, ya.
Mon, ngendikane Pak RT kae. Aja mbok lalekke. Napa, Pak? Aja sambat nek isih kuat. Nek niki kula pun mboten kuat tenan. Lah ngopo? Regane sing diserang niku iki, ati, Pak. Mintul. Nggih. Kula niku jane 11 randu harapan. Kula mriki niku mengarep takon pripun supaya move on niku gampang. Move on. Nggih, bahasa-bahasa sakniki niku lho, Pak. Wes ora ngerti aku mon bahasa-bahasa saiki. Malah aneh-aneh kok. Apa mau? Klepot. Move on. Kowe sadar apa ora, Dul? Nggih sadar to, Bu. Nek mboten sadar napa saged memeni to? Mengko sik. Ibu iki ngomong durung rampung. Ibu pripun? Suasana gawean iki dadi ora kepenak ngene iki kowe krasa apa ora, Dul? Nggih krasa, Bu. Lah nek kowe iki ngerti kahanane dadine kaya ngene. Kudune kowe iki mikir. Ora gacu ngomong. Nggih, Bu, kula salah. Lah nek ngene iki piye terusan? Apa-apa ditandangi dhewe? Karyawan do males-malesan mung goro-goro masalah ati. Eh, Dul, pian ning ndi? Lah ning ndi? Hei. Alah Gusti, Gusti aduh, aduh. Ngebe dolanan dilihat kalih Mintul ta, Bu? Nek ngrembug masalah tresno. Kuwi barat warna putih. Sing ketetesan tinta warna ireng. Najan mung sedithik. Ning kaya-kaya angel dilangi. Lah nggih, Pak. Ning umpama gelem sadar. Nek tinta warna ireng kuwi mung sedithik. Kudune ndang iso diresiki. Mbah nganggo cara sing kepiye? Ning bakune aja nganggo cara balas dendam. Ning wong sing menehi tinta ireng ning tresnamu. Kok saged ngoten, Pak? Merga wong sing menehi tinta ireng kowe awake dhewe ora ngerti mon. Disengaja apa ora? Ning gelalah nek ora sengaja. Aja mulo kedapipun, Pak. Asyo golek ana dhewe mon. Wis gedhe kok. Ayo telepon iki pancen gampang-gampang angel kok. Eh, telepon. Move on. Duh, kan apa sih? Wah, boleh Mas. Kita ana masalah. Kudu diselidiki iki. Selidiki. Kata-katane angel kok, Mas. Tapi aku tak sadar ya, Mas. Ndang salen kono, aku gak nusur rene. Aku ndak selak kehilangan jejak. Wah, yo aku kancane salen loh, Mas. Aku sendiri yo takut no. Alah. Berarti tenanan to, Dik? Engge no, Bu. Nek mboten tenanan ge mboten mungkin ngefek nganti teng gawean barang kok. Iyalah. Malah dadi pikiran aku, Dik. Tidak usah dipikir, Bu. Kersane dipikir momon dhewe. Kan enek hubungane karo gawean to, Dik. Lha nuwun. Mangga, sinten? Kula. Kula sinten? Lha nuwun. Mas, lawas. Pancen enek wis nyangkut masalah hati, apa meneh masuk ning cinta kuwi nyet abot, Dul. Karepe kula jane nggih mboten pengin nglarani atine Mas Momon, Bu. Lah iya to, Dul. Ning wong kan penompone iki beda-beda. Aku mbiyen karo Pak RT iki ya ngono. Ning sing jenenge jodoh, Dul, mesti iki bakal nyawiji. Lah jenengan kalih mantane jenengan sing jenenge Leo nika napa nggih dereng saged nglalekke to, Bu? Ya ngono kae, Dul. Ngene lho, Dul. Aku ki nang kene ora arep mbela sapa-sapa. Ning sing jenenge masalah ati kuwi
saben wong ki beda-beda. Tapi kok kesane ibu niku nyalahke kula nggih, Bu. Atine momon, atimu ki mesti rasane ora kepenak. Apa meneh atine ibumu? Mergo momon karo ibumu kuwi wis njalin hubungan sing apik. Apa meneh momon kuwi lak pegawene ibumu to? Dadi mesti yo rasane ki kaya serba salah ngono lho. Jemari menari, nada merambat pelan di kesunyian malam. Saat datang rintik hujan bersama sebuah bayang yang pernah terlupakan. Yodra. Kok mboten nonton kopi nih, Pak? Alah, iya. Lali aku. Teman-teman ngeten iki penake nglaras kalih ngombe kopi, Pak. Ben iso dodo mburi. Ger. Hihaho. Rasa sesal di dasar hati, diam tak mau pergi. Haruskah lari dari kenyataan ini. Pernah ku mencoba tuk sembunyi, namun senyummu tetap mengikuti. Rasa sesal di dasar hati, diam tak mau pergi. Haruskah aku lari dari kenyataan? Terus bengi lho, merbeki tanggane. Ngerti pora? Nggih, Mas, nyapunten. Ngayel. Jo, kok yo rong bobok to, Jo? Lah engko brebek anak kon bobok. Maksa kluntang-klunting, tak dungake senare pedot lho. Ya, males aku. Adem banget nggih, Pak. Iya, Kendra. Ya ora maido wong lagi meh pergantian musim kok. Pergantian musim pripun to, Pak? Ngene iki sing jenenge fenomena alam. Sing biasane teko ning puncak musim kemarau. Bulan Juli tekan September iki rak puncak-puncake musim kemarau to, Ndra. Berarti bar niki musim udan lho, Pak. Ketoke ya ngono, Ndra. Mula fisik kuwi kudu dipersiapke. Ning wayah-wayah ngene iki. Mbok menawa lho. Ya adem-adem ngene iki sing dienggo nyiapke fisik nyambut musim udan. Ning cuaca niku mboten saged ditebak nggih, Pak. Mula kuwi sing kudu disiapke kuwi fisik raga lan ati, Ndra. Mergo alam kuwi ra iso dibedhek. Wah, jagongan kok garingan. Ra gayeng lho iki. Wah, ngene iki jan matenan iki. Dodo mburi. Ger. Pi,
Jane mau bengi sampean endi to? Jam 09.00 rung tekan ngomah lho. Lah ngopo to, Mi? Lho, wong kene iki takon kok malah ganti ditakoni lho. Malah kaya wayang no. Aku ndek bengi iki kok ngene Masno. Ngopo? Ya biasa to. Konser. Ah, konser apa? Nyanyi-nyanyi. Yang namanya lagu dan ada penyanyinya itu kategori konser. Ah, yo ra. Sing jenenge konser kuwi mestine ana penontone. Weh. Iki virtual yo. Jo. Sekat mau le? Kira-kira pon 10 menitan, Pak. Kowe iki kok ya ora celuk-celuk. Sengaja kula enteni kok, Pak, melatih kesabaran. Wah, gayamu. Sik. Ya. Apa niki, Pak? Ijol duit koin to, Mian. Ya, untung aku wis melatih kesabaran. Lah piye to? Senengane nyimpuli nok. Kula mboten arep ijol koin nok. Dikira ijol koin. Ora ta? Untung aku wonge sabar. Nek sabar wis ngamuk aku. Mi, masak apa, Mi? Sambal goreng ati. Wah, lep no. Pun mateng, Mi. Durung ile. Lah pokoke selak luwe. Mung tang letok. Endra, engko mangan omah wae. Lawe lep. Yo, Ndra. Papimi lak senengane ati to. Mula gaene mangan ati. Medenine. Oh, iki pengen celengan sing gedhe to. Enggak, Pak. Soale celengan sing niko pun mboten namo to, Pak. Yo, engko tak tukokne sisan. Tapi riyen, Pak. Takok regane riyen, Pak. Nek rapati larang kula gelem. Lah wis to rasa sumelang. Nek larang sumelang no, Pak. Tak tukokne, Jo, rasa sumelang. Wah, nek jenengan tumbaske kula mboten sida sumelang. Lha lah gaya. Yes, bar iki aku nduwe pitik gedhe. Celengan apa pitik? Sabar, sabar. Is, tubas. Tuku apa, Lek? Sabun cuci sing apik apa ya, Is? Ya tergantung selera to, Lek. Yen deterjen sing apik apa? Ya apik kabeh. Neng, bali ning seleramu meneh, Lek. Iki jane piye to, Is? Wong dodol kok marai bingung ke sing tuku. Kowe iki kudune ngrekomendasike. Dadi kan iso milih. Ora malah marai aku dadi bimbang to. Man. Maman. Man. Maman. Mlebu. Lho. Cari piye to karepe? Hei, Man. Maman. Dipun tebu jare kon mlebu. Aku ki takon, kowe ki mlebu kerja apa ora? Lah pripun to? Pertanyaanku dijawab sik. Mlebu, Bu. Tapi kula ya tak dusik to. Iku kan arep lunga, engko njaluk tulung tukokno parfum laundry karo plastik ya. Nyo, dite. Dimangkat. Lah, nek ngene rak jelas. Nggih. Yen kowe pilih ndi? Sing bingung kowe kowe iki lho, Lek. Wis diterangke bar milih sing seleramu kok. Cek takon wae lho. Lah wong pembeli kuwi rak ya raja to, Is. Nek pembeli kowe sampeyan iki mending rasa ditukon yo, Lek. Pembeli yo marah emosi. Lho, ngene kok marah to, Is. Sida tuku ora iki? Sida no. Es teh wae. Lah, es teh. Seleraku es teh lho. Mas. Ngopo, Dul?
sampean nyelok banget tuh karo aku. Lah ngopo tuh? Aku njaluk ngapura yo, Mas. Nek wis gawe sampean nanyel. Ora ono sing salah, Dik. Sing salah iki kahanan. Maksudte? Yo kahanan sing gawe kabeh dadi koyo ngene iki, Dik. Kahananku pas tresno tenang karo kowe. Kahananku pas urung iso nampa aku. Wis, sing wis yo wis. Iki lak babak baru tuh. Mboten, Bu. Ya Pak RT mboten nderek, Bu. Ora. Wah, jeng ketemu Mas Leo mesti. Weh. Bagus menal lah. Jeng teng pundi ta, Pak? Arep ketemu kanca-kanca kuliah. Reuni ta? Ora, wis ketemu mung sebagian tok. Kok Bu RT mboten tumpu ta, Pak? Urai. Iwat diyen Bu RT cemburu ketemu Dek Susan. Ihaho.